Bisanipun hadiah ingkang kawula hormati Ustaz Muhammad Syukron Iqbal Tandangan sedaya. Setina sumangga sareng ngaturake puji dhumateng Gusti Allah kanthi rahmat hidayat kita saged matur wonten acara selapan ing dalemipun Bapak Akbar Nur Al-Farizi kangge putrinipun inggih punika Anandita Aibela. Selanjutipun selawat uji salam dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punika selapanan kepapat panutup lan doa. Saderengipun acara dipun wiwiti semonggo salu-salu buka acara selapanan dinten puniki kanthi maos Bismillahirrahmanirrahim. Hadijah salam dunipun sambutan saking Bapak Akbar Nur Al-Farizi. Matur sembah nuwun sambutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kangge saudara-saudara para selapan anak kula. Nami ini Anandita Ayu Bella. Sampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun sambutanipun lan acara selanjutnya yaiku monggo kita mau sholawat Nabi uga nglampahake acara iki nggih punika lapangan Anandita Ayu Bella ingkang dipimpin Ustaz Muhammad Syukron. Monggo kula sumanggaken. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'alaihi wa 'ala alihi wa sahbihi. Bismillahirrahmanirrahim. Akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Walam tazalhum muhtaran wa amri wa fakri wa fadli ila wilayati tamami hamli. Falamma ishtadda bihaqqahu bi'idni rabbil khalq wada'a al-nabi sallallahu alaihi wasallam sajida syakiran hamida karannahu al-badru fi tamami mahallul qiyam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ya Nabi sallallahu alaika ya Rasul sallallahu alaika ya Nabi sallallahu alaika salawatullah alaika salawatullah
الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله اللهم صل وسلم وبارك عليه محمد. Hadicara kaping sekawan panutup lan doa ingkang dipimpin Ustaz Muhammad Syukron. Saderengipun hadicara paripurna kula minangka pranata acara nyuwun agung sing pangapunten mbok menawi wonten donga dunganipun anggen kula semanten acara selapanipun Anandita Ayu Bella. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga dadi bocah sing salehah, berguna bagi nusa lan bangsa, berbakti marang wong tuwa. Amin ya rabbal alamin. Iwake. Ulang Ren. Aku diulang. Iya, diulang. Diulang ya, Bu ya. Iya. Sama aku ya sih. Ya, Berapa Ren? Mbak wajib, Mbak. Nah, aku ingat. Bulan bapaknya. Ini dulang loh. Ayo dulang. Anak pakai bar. Ayo dulang. Ayo siapi. Ayo lah. Jaga ke ngobrol. Dia anak pun dia lah mau diajak. Pak, gendong mana Pak? Bapak ini anak tiri. Kandung apa? Delok ibu Ayo deh. Ciloro 5 ya sih Ciloro 5 kan. Ayo Mas ya.